Di syuting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono ya, kok nang nggon debok kono. Lah. Lah apa? Ya pekewo. Apa kewong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah kaya Wayang, Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek umat tenanangan. Nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Reneon Kersake piye? Innalillahi. Rene acek nang ndur debok ra apa-apa lek pengen tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok pelilah. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene nek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slentik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja pengene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yen mriko kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miyayi ngono lho. Yen mriko kan ketok gali. Halah kowe omong Apa peh iki gak sing ngejok Mas yo yo. Ayo. Ora kok ngono Mas. Iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, terus aku pecicilan nang kene. lah nang kene wis renek sene kari duse ayo ta. Ora apa lho. Pak Yoyok we ra apa-apa ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso kudu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bak ayo peh jan sak ceplukan. Asline penasaran. Karo gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Lah tak munggah ki Mbak mawon. Iso to? Saged. Iya, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, hati-hati kok ya malah ora. Ya, nang. Ya. Terus aja ditulungi. Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Alah, ya. Alah. Amit sewu le padahal. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Lek gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kowe kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa. Awakmu dadi pilar kaya ketoprak kae. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Sugeng dalu, Bapak. Dikei background no ben apik. Nah. Wis. Jar, lampune sing abang, Jar. Sing abang. Lampune, Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Yo, nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. Nonen nononing. Yo. Yo. Kedalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbone sik kena ora ta turbone? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Mas. Wayang golek wis metu Iki jane iki libukan. lakon napa to ya? Kok terus kaya ngene iki lho. Nggih. Wis ora Makane masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk medun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara enek wujud iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono, jagongan karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinter. Paut, Pak.
PAUD. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan PAUD? PAUD kuwi papa udah. Oh, salah. nggak Apa, boleh. Pak? PAUD itu apa? Apa Mas Pedro PAUD? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. pinten papa udah. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Dadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu Keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Saka nggih? sontek karepmu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arep kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah kok. Ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran boten. Ngoten. Boten kula mboten nyuntik garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek ae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek. Nggih. Ya bentuke saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel Enak. ngene iki ta. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lak ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Iya. Ngopo, Cek? Enak. Engkrah iya. Ape, Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora iki jam pira kok Pak? Yoyok kok kon wudu iki. Sing ngakon mutu ya sapa? Tapi Lah, aku ora ngakon mutu. wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono rono. Nggih, Jan selang nembang. ngantuk mengke. Oh iya, dingusake. Ya, ya. Nggih, selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca? Kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya. Kowe iki piye to cekok ngono iki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Kato to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to. Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombo tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ro kenal Lagi paut aku wis SD kok. Loh. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal iki jenenge. paut kowe SD. SD. Legit. Di Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paham kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone lho. Mas kaya ngono kuwi. Jane. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Alon lho biatre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan paut, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek lho. Jagongan Kuwi karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim, Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, Nah, kok malah sing cium tangan kowe? aku kan paut kene SD. Iya, bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Ya, Dik takoni. Legit. Pengen nembang apa? Mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, Caping gunung. Oke, iya iya iya. Mawi bawa mboten?
Nggih. Larasnya mau pelok atau slendro? Apa ya? Bahaya. Slendro. Slendro. Madep Slendro. rono, madep Madep rono. sana, madep sana. Nah, kamera ndang. Ah, ngono ta. Jengleng mboten. Nggih. Sing jengleng Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jengleng Diuncek ya. Niki napa niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Nah. Pinter Pengen cah. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Nah, iya. Ape. Mabok. Mabokmu kapan? Brot gembrot ora. Iya, Bro. Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngaran wong gemblot. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jengleng urut, aku, Bagong terus uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama sapa? Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi- Aja ngajari ngono. Petruk. D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin-Ipin. Oh iya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe ki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. nyawa. Iya, bener. Ya, Tro. Yes. Gimana, Dek Legit? Gimana? Kerasa enggak Pak D Petruk? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku gede. Genti Kak anu Pakde Bagong. Pade gembrot. Oke, Pakde Gembrot. Tapi ki kau roboh gak sih? Lah, Aduh. iki Lek wewe kemenyek. mudeng lho. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembran ngasihan klambine gak muat kita. Seneng ana Pade Petruk kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Ah, ketoke cilikane Birgita yo ngene iki. Jek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh, melah. Nana, yo. Yen memajang mengkaro janur kuning. Lho samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Ora. Wis. Kowe nyawang Pak D iki karo Pak D Petruk. Kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letonge. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Lho, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kire oleh Ambu tonge kulo gak letong, Lho, ambu ngam- kulo wangi kok. Iya Oh, ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to iki ya padha ae kok. Oh, padha ta? Aku gak ero. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing jengleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Wuduh. Gak. Jenglengmu kon dhuwur, jenglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya nek kok kono jenglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget, Nduk, karo jenglingane uncek. Nggih mboten kaget kaget. kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus sling. Iya.
Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh, awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Nah. Wah, iya ayune Pak anu to seniman kian, Bapak. Bapak asmane Buatan Bapak dekor. Hah? Pengusaha di Dekor. Sak dekor. Oh, Pak dekor. Ibu Ibu Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, kowe iki anake Suci toh. Oh, bayane Suci Vita Dewi. Suci mbokmu kan rada koclok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada koclok. Gak boleh ngece wong tuwek. Lah, kuwi. Wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke kocloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Kok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nok? Sing tinggi lah miring. Sing tinggi miring. Suci Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng Ora, iki. iya. Iki gak SGM tapi wilaras. Oh, wis waras. Waras. Wis waras. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Lah iki lho sing pertama kok. Senen ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya. Pocita. Serwi. Hoi. Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Nok, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo Kok buka. ngopo kok bacot ngene iki ngopo? Melipat. Pegel lho lakne pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye piye. Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo katok. Oh. Ya, gimana? Katewe wis kabeh yo. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Kok kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? Apa? Pak. Wah, enek suarane. Suarane lho. Lho kok Pak tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bojomu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elok-elok. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak D Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi teng. Panas. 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 Udan. Panas udan. Aling-aling. Caping gunung. Capek. Kuno. Sampinge sampe kuno. Parian ndak? Heh? Iya. Parian. Parian. Oh, parian, monggo. Coba parian. Wayang golek Wayang golek
linggih ning dingklik. Linggih neng dingklik. Dalange tuwek, Dan- sinjane cilik. Dalange tuwek, Penyanyine cilik. Ini cilik. Terima kasih. Apa-apa tuh Pak. Nika mboten tuwek. Pak Yoyot nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. Padha wae. Padha wae sepoki kambek tuweki padha wae. Nah, Celaka. kok ngajari iki bantah to. Iki nek dibojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono teh. Mati. Ayo, Mas Yo. Jan. Nadian wadon sarta Suara suling kumandang suarane. Ali mulan apa sekian ning kalakon ngono ya ngono. lumane banyu bening. Elok Jos. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Legit? Belum dipikir. Oh, belum dipikir. Iya. Sini sak Bener. lapi, tak lapi kuwi. Heeh. Mesakne, ora gelem. Sing kuwi kan ketok mesra ngono kok malah Ya mesti gila. Oh iya. ketinggalan ngaten. Langsung langgamnya ya. Langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman perjuangan njur kelingan Tulung agem, mangga. Bayo, kok payung kok ngene iki? Lho wong kabeh ki duwe kelagian dhewe kok. Oh. Kaya Bu Kesi nek nyinden kan mesti ya karo ndemoki anu rambut. Nah. Terus Umi karo ndemoki kebaya. Ah. Iki ngene kelagian iki. Oh. Lah bojone Bagong iki sen-sen kene. Piye? Nyindeni ngadeg langsung ngene iki. Lah kayak iki mangkat selak telat urung adus. Ayo. syukur bisa Dangdut deh, kok. Yo.
Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Gendul Legit luar biasa. Multi talenta elok tenan iki. Jos. Pinter sekolahe Mbak Legit nggih. Tercapai cita-citanipun. Nggih penyemangat sampean nduk men saya sregep le sinau, sregep le. Nah, kae. Apa wis jenenge? Pak Yoyo. Nyaket Pak. Belajar tentang sindenan. Pak Yoyo, nyaket Pak Yoyo. Timbali Pak Cahyo. Nah, nyaket rene. Mriki lho ngarepe Tante Umi. Nggih, niki tanda tresna mboten kok klus men jenengan niku terus kami bandanen matre mboten ning tanda tresna saking Pak Dalang sing kok arani tuwek mau lho ya. Iki pinten niki? 200. Pinten? 200. Sik kelas 3 ngerti dhuwit wisan sampean. Nggih, niki kangge jenengan. Matur suwun, Pak. Heeh. Salim dulu no. Salim. Tata kramane genep suwun, Pak. Saiki ditakoni Pak Dalang nyauri, Pak Dalang tuwek apa nom? Rada 6 sithik. Nah, rada nang sithik, penting ora tuwek ya. Ya, tuwek sithik. Ganteng apa elek? Ganteng sithik. Ganteng. Mergo dhuwit 200 apa ora tak kei mendhi elek. Ning ra apa-apa nduk sampean semangate luar biasa, mentalnya hebat, generasi handal yang insya Allah mampu membawa Sragen semakin melejit naik di dalam kancah budaya Indonesia. Amin ya robbal alamin. Salaman karo Bu Kesi nyuwun donga pangestu. Wah, hebat lho iki Bu. Bu Kesi wis pirsa apa sing ndi? Gak enak iki kita. Gak enak. Eneng iki lho sing nomor 2 kok kene iki Bu Kesi. Nah, iki. Iki lho Bu Kesi iki. Udu. Sing ndi nak Bu Kesi sing ndi? Senti Bu Keksi. Mboten enten niki. Iki lho Bu Kesi iki lho. Iki garwane Pak Cahyo, Bu Kesi. Heeh, ayo. Sowan-sowan Bu Kesi. Nomor 3 saking Jawi. Dihitung telu kon jaba. Iki lho nak. Siro lu. Iya. Wis rasa nyuwun sangu, wis padha wae karo Pak Dalang mau le Maria. Kok dobel ndak rapik ngono ya. Nggih, luar biasa. Nggih. Hati-hati kok geblak ngidul malan. Ora. Lho. Reka ya ngangge dingklik barang. Ayo. Sok sing dhuwur, Nduk, ya sak meter ngono lho, ya. Dadi ben iso viral nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Lenggahe nggih demes lho lenggahe we. Demes suarane ya hebat. Elok. Nggih, Iso elok. ngepas kok. Ini ibumu juga ikut. Ibumu juga ikut. Nggih. Oh nggih. Bapak ikut. Nggih. Bapak mana Bapak? Teng mriku ini. Oh mendelik. Oh, ten mriko. Tunggu genset bae. Apa bumu sing nekel kamera HP iki? Oh lah ya ayu no. Oh, kowe gelem mesti. Ora. Wah, HP-ne kae iPhone to kae? Ketok kok kene to. Wah, ibumu sugih tuh tak sangoni kowe, Nduk. Ayo. Ya ampun kok ngoten kok arep sedekah kok gresula. Ora guyon sida sak. barokah. Iya, Oke. nggih. Ugi menika ngersakaken Nyidam Sari. Nyidam Sari. Mengko Genduk Legit nembang neh tak salane saka tante-tantemu Madangkara. Ya. Genduk Winong karo Genduk Birgita, ya, terus karo iki Lintang. Ya, coba men berdiri. Ayo menyengkuyung kabeh. Ayo, Mbak. Nangis sajroning atiku. Yuk. Monitor Untadi channel. Sehat selalu Bolo. Pakde Damen.
Bunda Wulan. Pak Abdul Ghafur. Ini adalah bintang-bintang sinden Madangkara. Ugi menika wonten ucapan saking Pak Mbak Dian Munasiroh selaku penggemar tetap setia kepada Madangkara. Sugeng dalu Pak Yoyo nderek monitor Kuntadi Channel, selamat berbahagia kagem Mas Setyo kalian Mbak Siska. Saking Ayahe Arka. Kok ayahe ora mbayar? Oleh mbasane ngono to? Mbasane ngoten. Oh iya, ora apa-apa. Madiun pilang kenceng wae ya nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi, salam kenal Bolotani Wolu Tengah. Nah, nderek nobar wonten YouTube kalih Kasmuni Karim nyuwun lagu. Waduh, nggih, Mbah nuwun. Nah. Iki pamundhut saka Jakarta nduk cah telu. Napa Mas? Ngersakake Nyidam Sari. Nyidam Sari. Heeh. Ayo. Jan. Bawani Mas. Unceke ngedoh kaya wedi karo gila karo sinden lho, Nduk. Mboten lah kula wonten mriku disampluki kok. Kene Dadi kula bidang mriki. Kowe iki ora ketok mau ora ketok dikira ora Kene. Niki Mbak Sita sing niki. Bir kita. Oh, bir kita. Bir kita. Oh, tak kira bir kita. Mari kita minum. Sing mbok minum ya apane? Ya bir to. Bir kita. Ya. Asli putih, Mbak? Kediri Jawa Timur. Kediri. Heeh. Status napa? Jomblo Mas niki tenan. Nggih. Lah yang punya Jomblo. Petang tahun ras dadi rabi aku, Pak. Ayo tiwas remuk. Ayo. Ora masalah. Dip-dip sedekah. Durung jodoh. Sing tengah takoki cek, tengah tek. Iki kene geten sama rene. Ingkang tengah paling asma sinten, Mbak? Nggih kula Winong, Mas. Winong. Nggih. Asli pundi? Asli Tulungagung Jawi Nong, Wetan. nong. Tulungagung. Ben serasi aja karo ngadeg ngono anune terpaute nah karo Nggih, ndodok. Mas. Nggih. Pripun, Mas? Asli Tulungagung Jawi Wetan. Jawi Wetan. Nggih. Status napa, Mbak? Statusnya Winong? mahasiswa. Mahasiswa semester pinten? Semester 1. Semester 1 jurusan Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jane lho Yayi kok oleh halus, ayu. Heeh. Lambene Nggih, boy. ya Kalau bojomu ayu ndi, Le? Hah? Kalau bojomu ayu ndi? Yo ayu iki to Mas Mas. Ditenang. Bojoku kena raine kemunduran kok. Kemundurane pripun? Ha. Kemunduran sosial. Wong manis ki ya ngono kae. Bisa Dekik. Heeh. kok dekik piye Ya to? bojomu ya dekik manis ra umum. Saking Dikek pipine. ora Lah ngendi? irunge kok. Kuwi pesek kuwi. Pesek. Gruwung kok Mas. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Jumenang. Nah, kan iki Gantosan. anu kowe gendhe Kang Bakong. Lah napa kula nek emoh? Sing cedhak kuwi lho mesake awet mau pentolang-pentolong ae kok. Iki ya beda-bedake wong iki mbok tali terus kuwi ora. Lah ya beben padha Ya, takoni sisan. Ya wis ane. Sinten, Dik? Kula Mbak. nggih pripun? Asmanipun sinten? Niku madhep Apa? tempur. Raine nang kene kok. Lah iya lah ngopo to? Lho kok kowe ngisor? Aku ya ngulatke rai kok. Lho kok rai nang kene lho. Iki ya rai lho. Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Oh iya. Mbak, Nggih. asmanipun Lintang. Lintang. Nggih. Asli saking putih. Kula saking Jumantono Tebireng. Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kare daleme Mas Tronteng. Nggih rada mlebu sithik. Cedake putri. Nggih, Putrane Mas Tronteng. Iki Iya. masa anake Mas Tronteng pengendang Masa mboten campur sari gak sanggupan. jenengan mboten kemutan kalih kula. Lali. Lah lintang saya gede awakmu panggah cilik lho cek. Lah mangkano cilikane niki lho, nguyuh sing nyewoki kula lho. Wah, Nggih, Pak. Gede pangkling tenan aku pangkling aku. Ah, iya. Pangkling tenan. nggih. Pun. Mahasiswa ya, mahasiswa. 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 Matur nuwun. Pun Pak Dalang. Nggih. Niki
iki lagune Nyedam Sari. Nyedam Sari, nggih. Langsung napa? Sing mbawani Mas Petro no, ayo. Oh, ngaten. Nggih. Duh wong ayu. Tamatno pengrawite iki. Kene bawa kene remi karo sing ra seragam-seragam. Pepujaning ati kaya ngene wong nandhang asmara Hup, oper Mas Bagong. Apa ta waku dhewe Oper Mas Uncek. Duh dewa. wah balok Elok tenan suarane. hebat. Elok tenan suarane bocah iki. Wah, aku. Berarti nyolong petek tenan Lah suara. iya bocah setugel iki suarane Oh, apik. aku mau humuk kok. Ah iya. Tutung kali, tutung kali. Ora sanggo watuk. Kowe iki Dadi konangan. Mas Taslim mbok sogok pira kok iso ndabingi kowe iki? Aku nyogok kono lho. Aku karo kono ki plek. Lho, plek piye? Sedulur lho karo Mas Taslim iki. Masa Umpamane blakone dicopot. Ki mirip lho. apa iya? Alah ora percaya. Mas, anu tulung anu copot blakone sekedap ya Mas Taslim. Nyun sewu le. Nyun sewu nah, nyun sewu. Contoh ki padha ki nggonamu kaya ngopo? Dan nyun sewu jenengan. Ya gue pengen ngerti tok kok, Slim. Nah. Wis kaya Malaysia to wisan. Kok Malaysia? Upin Ipin. Nah, Mas mangklus Mas. Aja di anu, wis ngene. Mangklus Mas. Heeh. Kula tak gandeng kene iki. Lho, kaya balak ndol. Ayo. Wis lambene uncek dasar kaya rai kaya kertu ya. Kowe nang nggon syutingan hebat-hebat. Kaya kodhok karo bencok. Saiki oper bir kita ya, Bir. Bir. Nah, Bir Besok kapan? Besok kapan tekan Terus. jejer lan wong ayu Up, Pinong. upama sira nahkoda Neno. tanpa prau sasat sarah ing celatri Ditutup lintang Pambayun. Gitu. Nyidam Sari Ya, luar biasa. Nggih. Tarikan Mbak Bir kita, yuk. Bakal
Sarang. Mas Petro, Petro. Nalikanira endangmu atiku lamun sira ayu nganti mati ora bakal lali lintane Or